sapa wae ora nyawa kuwi paman ora nyawa kuwi paman ora nyawa sedulur sing ana senopati lan semat ora paman ya kula bodho nginteraken panjenengan sampun kula minangka putri ugi kula yang sepuh yen aku anggap guru akan kesinduro pamanku yo anggap guru ning kenapa sinduro kok pakai malah generak ateges kowe bareng karo kawan rombulan pamanmu karena sing tak takoke ping gecekane perkara apa kan kok kowe nganti merong kampung gajah gelak mundan aturan baik iki nuwun sewu Mas ya ngantos kula wantun tumindak ingkang kados jalaran ratu ing Raja kuwi sinuwun Prabu Bromatujung Suwadi ya menika pangandikanipun Brejani nalika semanten Raja Maek Geger ingkang dipun tuwuhaken dening Kebo Madewan monggo sedaya punggawa boten wonten ingkang alitipun saged menjalap agengipun